Kata
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wala hawla wala quwata illa billah amma ba'd. Winantu saking pakurmatan rawuhipun para tamu kagung semono putri ing tansah winantu suka basuki. Pikantuk sih nugra sarta sih wilasa awit kersaning Hyang Mahanasa. Kula sakadeng saking paguyuban nyampurasari banana. Mijil saking ladan desa Gedangan Kecamatan Wirasari Kabupaten Grobogan. Pun asta dening panjenipun Raka Mas Bagus Muhammad Lurusup Panjil. Kaparang-parang ngapyantar wonten ngarsa jengandika sami nuhuni dawuh tinimbalan saking panjenipun Bapak Haji Muhammad Sutrisno. Inggih paring hamiji dhateng kula sakala wangsa kinerya tur suka parisuka manem Brama. Rawuhipun para tamu kagung sumur putri ingkang sami lelenggan. Niki wonten ing pahargyan ageng Hambuko ingkang putra kekalih Mahargya Siwi Bagus Abdul Rahman. Ingkang sampun kepareng hanjatu krama Dyahayu Tika Pratiwi Atmojo putri panjenenganipun Bapak Ali Imron ingkang mijil saking laladan Palembang. Kinareging swasana tur suka parisuka. Ingar sening para tamu, kepareng kula sakadang sineng kuyung para kadang-kadang JT Rental Audio Sound System. Sarta kapundhut gambaripun para kadang-kadang JN Production. Professional Video Shooting. Para nriki para hanganti Wadyawati jangkep catur manunggal. Ingar so sinugata panglipur kunjuk para tamu. Kados pundi begarking swasana. Wilujeng Hamersan Pagelaran Seni Nyampur Sari. Banana muan kesepul. Marek ngabiyantoro jengkar saking sasara palenggan wonten sanipun diajeng Niken Larasati Banana Nyampur Sari. Banana Nyampur Sari. Ayo goyang no. Oi, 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 oi. So, so. Masuk hei. Marantini ongkok kali. Marak ngap yang terwarang gunung gundang. Pinici saking lalat dan purwo dadi. Wonten sani pun diajin. Intan Ayu Pratiwi. Para ndri angka 3 marang abiyantara mijil salake laladan Blora Mustika aswanipun diajeng Wiwit Saraswati. Ayine alus ning bergas. Para ndherek ing anggo sekawan marang Abiyantoro menika bendahara tetap Banana Fitri. Banana Waranggono saking para kadang-kadang Banana Nyampur Sari. Kados pundi megarging swasana kunjuk para tamu. Wilujeng hampir sari atus paripurna ing pahargyan. Sinaringan para kadang-kadang Banana Nyampur Sari. Muan desepul.
Lambene sapa dek? Lambene wis ya duwe ku. Temri pate sapa dek? Pripat sipit ya duwe ku. Pripat pipine sapa dek? Iki piye dek? Wae sapa dek? Iki piye dek? Wae sapa dek? Iki piye iki piye dek? Wae sapa dek? Masine ana sing duwe. Iki piye dek? Wae sapa dek? Masine ana sing duwe. Thank you.
Paranggono pinilih ing ngarsa atur panglipur manem Bromo rawuhipun para tamu marak ngabiyantara kos pisanan niki wonten sanipun diajeng Niken Larasati Banana Nyampur Sari Muan Sepo. Bakalane apik. Ya muga-muga besok ora kecekel wong sing. Ya di hati-hati to, Mas. Heeh, hati-hati ya. Bisa neng golek bojo aja sing seneng udut, aja seneng ngombe, aja seneng main, aja seneng minum no. Berarti apik. Ya bangsa sapi wedhus kuwi ra doyan kabeh kuwi. Atom. Suarane becik, piyayine becik, isih legan. Isih legan durung payu-payu ya, Mas. Nek pesenku no, nek golek yoga wae ben saya bakoh. Apa nek? Lho, dadi sing wedok seniwati, dadi sinden, sing kakung seniman dadi panjak. Ning nek iso sing Joko ya, Nduk. Lah seniman Joko ya. Oh, lah iki telur duduk kabeh. Siji loro telu. Duduk kabeh. Kira-kira pantes sing ngendi, Mas? Ya iki mah iki. Tujune ra sida kok. Ora kena ngono ngomongke padha karo ndonga. Oh, sing dhuure bareng ya kae. Celuluk. Celuluk. Oh, ndek wis tak elikno bojoku ya sadar ngono kok.
Bacot kelang gamyon. Anjay, ketan wonten Kayung Yun. Oh, Kayung Yun. Heeh. Tuko celuk nak. Naliko isun katamu mereng sliramu dawang bekas ku mentana netraku kowe tansah mesem sarang guyu milang noni saksa saking pakurmatan kunjuk para tamu wilujeng ambir sari pagelaran seni nyampur sari banana makar sinaringan JT Rental Audio kapundhut kamaripun JN Production Professional Video Shooting. Kupatkan netraku
Matur sembah nuwun. Ati ajeng Niken Larasati sampun diwarisi ngatur kan suka parisuka panglipur ndriya. Jeneng rong sasi ora petuk kok suaramu malah apik to nak aku gumun lah kagum aku. Aku kaget to, Mas. Lho aku bangga lho, Nok. Bangga. Lho atase duwe pacar koyo ngene lho Bu sapa ora bangga lho piyayine. Lah pacar apa jebule ning kono wis di bojo. Sapa to, Nok? Wong ana giri sapa kok. Lah kegur kebrontak yo. Asline yo ora sengaja kok. Asline senenge mbek aku to ya, Mas. Aku nek gak nek sadar no yo ora gelem jane. Sone nek jete nduk ekone ning ati iso to. Heeh ya Mas, enak ya Mas. Kaya son ndek iki Mas. Lah lah lah. Ekone ora iso kaya iki kok nduk. Piye ndek iki? Malah semu R ekone kok. Piye, Dir? Ter satur dir cerber masih riber samar satur dir war dir cerber. Kuwi sing larang. Wah, jan tenang. Lho, ekone iki iso R kabeh kok. Masih riber samar bener-bener nyemur sarir. Kuwi sing larang Mas. Di atas di atas iki. Nah nelok aku ngono wah. Aku gane rodok cocok tak jaluki nomor HP-ne, Nduk. Terus? Wah teko mah tak piso iyan. Son kok iso. Iki alhamdulillah JT. Pripun, Mbak? Oke, siap. Saya wih ya nak nyelo sawat awis meniko gantingan wonten cecolo nawolo saking pamprakar sawati coro janjane iki jejibahanipun pepunden kulo bopo mudin ini gegandingan piyambakipun tak sih semeni wonten ing sasono wingking tak akulah ora popo mbok menowong kerokoknya diuncal ke kan yora reti tambah-tambah satu sih rapopo yora satu sih satu selawi kan yor lubung sinambi suko pari suko wilujeng hak lajengakan lama hati coro foto keluarga. Niki setunggal saking Pak Guru sekeluarga angka kalih Pak Guti. Pak Guti sekalian garwa angka 3 Bapak Wartono sekalian garwa, Bapak Supari, Bapak Kisno, Bapak Sukiran. Bapak Bu Anis. Bapak Bu Anis ya. Bapak kok. Ingkang sampun pikantuk cecolo nyemanggaaken hanya keti pinanganten sarimbit. Alon-alon nok. Pacutke. Do ing huni cari tani andalira.
ayo loh. Piye nak? Aku mbok ganggu. Aku ora ganggu kok, aku latihan dhewe kok. Kang kina pinurwakan bawanipun dandang gulo banjet nah. Bacet ke lang gamen nak jenang gulo ya mas pokok celok ya nak jenang gulo gamen aja nanti alon-alon waton kelakon jan kepenak tenan nok jenang kula aja lali karo aku lho nok biyen susah sapa sing ngancani eling ora kowe ora iso turu sapa sing nuroni sing nurokke piye ta mas aja ngono lho mas biyen susah bareng-bareng dilakoni eling to kowe nganti ora iso turu sapa sing nurokke Nurokke ben iso bobok kula nok. Gandeng akeh pikiran mumet. Mumet. Boboke tak reh-reh tak nyanyekno tak tembangno. Tembange kae apa, Mas? Tembange kae jane kurang sugih, pantunyane ngono. Oh iya iya iya. Aku kelingan kuwi aku. Sirbagya pakurmatan kunjuk rawuhipun para tamu wilujeng amirsani pagelaran seni Campursari Banana Sinengguyung JT JT Rental Audio JN Production Professional Video Shooting. Oh,
Aku ya wegah kok, Nok. Tenan. Lah tenan aku ning omah lapo dadak rene. Oh, ngono ya. Oh, ning omah panen, Nok, Nok. Apa? Panen omah. Panen apa? Mbahku meninggal ya. Eh. Iya, panene Gusti Allah ku ya, Mas. Mbah ponakan. Mbahmu barang tau lah lah lele. Mbah meninggal kok rene diasei. Diboti mek duite. Ngene kono padahal yo beras akeh biang jane. Banun diajeng Intan Ayu Pratiwi dan luar biasa. Siang dan malam lambat saya berdoa. Dari yang pakai blangkon. Eh, yang maha kuasa. Oh, lah wong ngaku blangkon kok lho nyeket.
melanjutkan. Pas saya dingin aku udah mangkat tok. Seluruh jagat ini indahnya seperti surga. Oh, alah, alah pas aku udah mangkat tok pelajaran gue kok. Ya aku yo lanjutkan ngono ae to. Ket lho, ing wong wedok iki nggone swarga lho Mas Andani. Mosok iya to nak? Apa iya tenan kok Mas? Gek wong wedok nggone swarga. Swarga ora penak to? Swarga ora penak. Berarti kuwi nggone swarga. Wong wedok. Wong wedok. Wong wedok iki nggone swarga. Nggone swarga. Lente bojo penak apa ora? Uga ngenok aku. Lho. Kuwi berarti nggone swarga. Iya, maksud iki wong wedok lho maksud iki wong wedok. Wong wedok kabeh ora kok aku to. Lah berarti kowe termasuk nggone swarga. Iya. Aku entuk nyilas swargamu sini. Eh? Kok nyileh? Enggak boleh. Ya wis ora nyileh nek delok-delok wis delok. Enggak boleh. Iku bagi yang sudah mempunyai pasangan. Oh ngono nek aku berarti wong wedok iki koyo aku yo. Aku iki swargane bojoku. Oh. Lah iki swarga iki penak lho Mas. Wong wedok iki penak lho Mas. Lah sampean gak iso masak sing masak wong wedok. Ngono karepe. Nah, aku gak iso mbah-mbah. Sing mbah-mbah sing wedok. Ngono. Iya ya bener kowe nak swarga tenan. Dadi swarga iki swargane wong lanang iki yo wong wedok. Ning sak tumunku. Iya. Peteng ngono. Hah? Peteng. Lho kok peteng? Swarga peteng. Lho wadang ngono lho Mas. Ah aku. Lampune iki berkilau kok. So. Oh. Oh berarti beda nek iki tak delok kae. Ayo padarani. Padarani. Kalis kodho rencana lewong ya nak pamundutan pun wonten lewong ora apa-apa alon-alon pelok nem padha masuk e nggih pamundutan nggih koleksi ngaten nggih leres buka napa niki buka niki napa kula cicik-cicik ayo Mas ndi pecah iki lho trah iki cah iki nek ora aku sentimen nokmu iki lho kowe iki ora kok kendengimu nak enok-enok kowe iki ora kok sentimen buka cicik-cicik enggak sa. Iki awet di ini tak ngendeni roh aku kok sentimen. Nak, kowe iki aja salah sengguh. Nek ketoke menteleng kuwi asline ora kok sentimen, terah matane mondol. Oh, terah. Iya. Kuwi nyat matane mondol kecilik ngono kuwi matane. Ora kok menteleng ora. Ora. Tak kira ki sentimen karo. Oh, terah matane kendir mondol kok kuwi kok. Tapi orang pripate tok. Nek iki ora kok merengut ya ora. Terah kemajen. Mbok kira merengut ngono ora, terah kemajen. Nek sing kuwi ora kok busik ora. Iki isih mbok jo ping pira? Isih mbok jo ping pira? Pisan tok iki dil. Hah? Pice pindho. Golekno liyane lah. Bacot kena. Dadi
Alon-alon anak. Piye re? Rogo tuwa anak gemruduk. Mamak wis karek sebiting. Sabdo Pandita Ratu. Ring Sri Rambu Joso. Sampai
mbah manti se ibu bunga yang kelakon nyandeng rati terus mbah nuwun sampun kepada ngambali suka parisuka kalih ram. Zaman berjuang joro kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki jarene wis menang katurutan sing digadang ya kene ana kono. Ya. Yeah. Pokoke ana wedok ana swarga. Heeh. Ayo. Tarik. Sing ditarikno, Pak. Mun jenengan beto jarik ngoten kok sing. Lah iya, kowe jarik di beto ya. Gentenan. Ayo diugane bubuk asmara ayo gak gabak tulisan warna abang tondo isih perawan ya. Selat
garing kok iso mengguri wae terus apa-apa to yo reng reng. Niki wonten ora krasa kok. Niki pun wonten ngaji. Lah iya reng, ayo melok joget masa yo. Reng. Ah iya maca ora mengguri wae melok joget to yo. Nek sewu bapak niki pun kesempatane Mas Gering sampe cepet. Mumpung ya. Oh alah ya. Tatatan sajroning ati datan luntur saya marah hati aku kowe dadi garwa berkelaran ning kubur asmara yuk serbeki nak ah. Yuk yuk konco-konco paguyuban setia rukun ririni orini orini ayo seneng-seneng suko lan suko Tumbuhan Tumantu Serda Serdan 2 Darso Bandung Oto kali panjenipun Bapak Sumardi Kaping 3 panjenipun Bapak Riwanto Tumbuhan Boten kata lumpen Bapak Subarno Bapak Eko Sedoyo saking paguyuban setyo rukun kasuwun sawi goeng ganti siya goeng diri lumayan saking papan palenggan tumujun ing sasono pagelaran ayo kene kene konco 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 ayo munggah munggah konco konco ayo monggo Kang Riwanto monggo Kang Riwanto nyuwun tulur rekan-rekan ingkang sampun dipun panggil minggah wonten ing panggung kita hargai Pak Haji Sutrisno kita datang ke Palembang dadah tak perlu kita ngramekno kawine Mas Sutrisno nggih kaping kalihipun nggih menika ana sing biduan sangat terkenal Mbak Intan niku saya lihat dari YouTube Mbak video terus terang saya kenal dari YouTube Mbak Giantini ya ini adiknya Mbak Intan ya kalau nanggap dewek banyak sekali itu harganya terima kasih monggo monggo Pak Dirwanto monggo rekan-rekan Serda Serda monggo yuk yuk monggo monggo pernah rencangi monggo Yon Sewu Mas Darto monggo Mas Darto diaturi monggo Bapak Riwanto Bapak Ketua Sedaya Rukun monggo Nyun sewu Bapak Ketua Sedaya Rukun monggo Bapak Riwanto kersane gayeng monggo menghibur larenipun Bapak Haji Sutrisno monggo Bapak Darto Bapak Sumbarno monggo diaturi jumeneng thank you.
Mas Prapto, monggo Mas Prapto. Diaturi. Bapak Sumbarno, monggo. Mas Yudi, Mas Yudi, Yudi, Yudi. Yud. Monggo, monggo. Salah ketuan, muda. Waktu nentek, ya ini yuk. Monggo. Monggo Mas Giono, Mas Giono, diaturi monggo. Nek mboten purun waktunya ini mah udah sore, jadi diganti hiburan Mbak-mbak penyanyi. Monggo diaturi. Pak Barno, Pak Barno. Monggo lah. Monggo Mas Giono, monggo, monggo, monggo. Mas Eko, monggo. Mas Prakto, monggo. Minggah sampun janggep sampun Cobi gendingipun nonton tayub di tayub kaya nonton tayub nggih janjine nonton tayub ngeten nggih nggih sing sekalian wis kawan thank you.
Nyenggol yuk diyok, yuk digoyang, goyang, goyang, kabeh nyawan. Goyang, goyang, nengging pengen nyandeng. Goyang, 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 menggol, pengen nyenggol. Goyang musor kabeh klana lali janjine ben santai yo purwa dadi thank you.
Matur nuwun. Nan cerita artis yang khas dengan suaranya. Siapa dia? Hadir bersama Banana Nyampur Sari, artisnya ibu kota Jawa Tengah Indonesia. Ada dia jeng Fitri Banana Muan de Sebebo. Saya sore saya gumiak alhamdulillah. Ayo, saya sore kok ketoke saya kepenak. Ketoke ngono ketok enak. Anjir, sarangan ngale Banana Nyampur Sari. Omong bahasa Indonesia ya. Ngodak ora mudeng sing saka Palembang. Ala wong Palembang ya asli kok kene kok. Oh, asli ngene. Ala koncoku. Konco apa? Ah, konco setinan. Mek serut yo bareng ndek iki kok. Anjir, ingkang pundi? Ingkang saking Palembang sebelah kono apa kene, Mas? Sing ndi ya yo? Oh, wonten mriku. Onje, engkang bapak ibu saking Palembang, ngersakake napa pak? Eh? Oh mandap. Mandap. Nyaketi keluarga Palembang. Kira-kira nek mudun pas mboten pak? Cocok mboten? Umbalane pas? Oh balik modal. Pak no sendal nih ngono. Ayo tak boleh no sendal apa kadir ngono ya kok. Eh? Oh iya sendalku nih ngono nyang. Ya, sama ini kok setunggal napa kale pak? Oh kale? Napa sedoyo ya rapop? Eh sendalnya sih ngapain sih dah? Oh bocah dong. Sebenernya elit belas yuk. Maksudnya ki kira-kira nek cucuk kan yuk? Man paman sing saking Palembang napa mriku wonten popok bero keli popok lima rangke sulaman beru enyeng kere gading kiru kira sugeng santan bapak Palembang engkang ngersakake kula mriki wau sinten tanggung jawab ayo engkang pundi baju putih pak sinten nggih Pak Marno, Pak Sumarno, Mas Jono, Pak tanggung jawab toh Pak aku sekadung tekan kene re Pak. Pak, wis bojoku lho Pak, maneman aku sik. Aku wis era-era tekan kene ra sida ya terus piye? Aku wis ikhlas lho Pak. Nyuwun sewu. Ibuke nderek toh ketoke kok wedi men. Nderek ibuke. Oh wis biasa, ibuke wis biasa. Alhamdulillah nduwe bojo kok pengertian ngono men. Sugeng sonten pak, kula teng pundi, mriki napa mriku napa mriki? Oh nggih. Ya nggih, sakniki kula tangklet, kula kan mandhap mriki wonten perlune napa nggih? Lah. Lho, kok duka to? Mas Blangkon sinten? Wis penak-penakan aten, aku ning kene linggih tok apa nyanyi? Apa njupuk saweran? Ya. Genahe wis. Penak to? Cetho iki. Lah engke le sampean ditangleti nggih mendel mawon kok. Anje, ngersake lagu napa, Pak? Dangdut wonten, Nyampur Sari wonten. Komplit kok. Komplit, Pak. Nek biasane teng kotak-kotak ngoten niku sampean ngersake napa to? Sing ukurannya 2 meter kali 4 meter. Jiwa tosi sisan wingko. Tipine. Oh, tipine, Gubuk Asmara. Tembang Tresno. Tembang Tresno apa tembang angan? Loh, kok iya kuwi piye to? Padha wae. Tembang Tresno apa tembang angan? Tembang kenangan, no.
Oh jay, sama niko manut sing penting ono tembangi jari. Yes. Waduh, engkang pundi pak? Bu, boten bu, kulo paling yang jaluk sangu sidik ae kok. Aku nuh terus terang wae daripada dicekat. No, terus terangin ngene. Jane nek dhuwit ya padha duwene. Ning gum tau ngerti rasane dhuwit Palembang. Aku kan yo gak tau tekan kono ya, Mas. Aku nek dhuwit gur 50 ya duwe, ning gum ngerti rasane dhuwit 50e Palembang. Ngono ya? Nek kok 100. Lah iya. Lah pripun? Pinten, Pak? Aduh, malah 10.000. 10.000. Niki sampeyan kan dadose napa? Pripun? Sameneika siase napa tembangin? Wis aduh. Sameneika pokoke kabeh iki puinu angger rancak, Pak. Puinu pokoke anggere abang-abange puinu. Oh, ngaten. Napa? Napa niki siase? Pak, napa? Oh, sing penting enek tembangin. Sing penting enek tembangin, ya. Diaturi tembang kangen. Ya wis, sing penting enek tembangin. Enek tembangin. Monggo Kang Mas. Kepenak. Sementing rancak jari. Sing tanggung jawab sing di digenahno lho. Sing putah. Oh iya hati-hati. Karo sing abang. Wah cocok. Kita loro. Yang loro ki lomo-lomo ketoke. Engko nek kene wis metu ganti sebelah sithik ngene. Oh iya masuk. Sing gawa tas, tenang isine kebek, Mas. Yo. Rokok maksude. Monggo pinarak. Mas Eno jambu alas monggo diaturi. Mas Eno. Oh jambu alas. Jambu alas iki. Oh mboten iso tembang kan. Kedangkon pun sore. Kedangkon jambu alas iki. Mas Eno. Mas Eno diaturi Mas Eno. Kelaman. Monggo do nyawer monggo. Kelakon dadi bojone. Ayo monggo pasukan sawer. Monggo. Sedaya para kaneman saking paguyuban sedya rukun Palembang. Ayo monggo sawer. Suwe bojo. Nangane aku wis kadung tresno. Matur suwun Pak. Sampeyan dileng duwe. Oje. Engang mundi sing dereng malem, Ci? Wonten mriku. Monggo Pak, matur suwun. Jambu alas kulite ijo sing kasawen suwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Matur suwun, putih melek. Sumpah ning batine rekok, iki ati kowe. Monggo Pak, dekati ngati, ora bakal luru ganti. Ayo, tanggung jawab, ayo. Senajan jelas tak enteni radane. Sing sake Palembang. Sayang. Ayo. Sampeyan dhewe lho, Pak.
ayo pasukan joget paguyuban Sedia Rukun, monggo. Matur suwun nggih Kang Mas. Untuk memeriahkan acara ini, ayo monggo. Ayo monggo joget bareng teng arep panggung, monggo. Karena acara waktu tinggal sebentar lagi. Ayo monggo sedoyo. Ayo. Jambu alas kulite ijo sing digagas awis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Bareng-bareng dilakoni jambu alate ane susah senadyan dilateni radane kelingan manis esem manis terus kelingan ramah kemboyone kasih sayangi karepatiku agak kondati bojone yo mas monggo ayo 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 kasa wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja dirono layar ayo minta tolong gabung sama Mbak Dul di belakang layar senajan dilas supawe janji arep sehidup semati senalan sedi bareng-bareng yuk pasukan sawer saking Palembang ayo monggo untuk memeriahkan acara ini ayo karena kita turun 80% dari paguyuban Sedia Rukun ayo Mas Bro, monggo. Yang masih di belakang layar, saya minta tolong keluar. Ayo, bantuin Pak Yudi Red. Ayo, di belakang layar, bantuin Pak Yudi Red. Yuk diikuti dengan pasukan ibu-ibunya, ayo monggo. Ibu-ibu Sedia Rukun, ayo monggo. Pasukan ibu-ibu Sedia Rukun
setia rukun ayo. Ayo yang bahasa setia rukun monggo diaturi. Baru gunungnya Pak Mega.
untuk istri-istri kurma. Ayo monggo dados perahu layar. Yeah.
tinggal aku kudu ngerti cara aja ditinggal kepribaden ke timur. Ya sing eling de eling rapopo mas ku budaya mangkene bener kandhamu swara sulik aku terus aku
Matur nuwun. Nyuwun sewu. Niki sak durung dangdutan. Kit mau durung dangdutan blas. Ora berpisah sing dadi keduning ati. Nanging opo piye kowe taseni. Nyeneni slira loro atiku ketune nyapa piye ketemu jenengku bepatri ning jero atimu yen neling biyen karo janjimu tresnamu mung siji aku ning opo saiki cidro Yang nangis wong kaya si
Satu, ada yang punya jika ya sayang ya, boleh ya. Hah, kita kasih satu persembahan spesial bareng rekan-rekan Lapidos. Laskar Pemuda Watu Wondo Bersatu, ada yang punya jika. Bareng Diajeng Fitri Banana, Diajeng Wiwin Saraswati, Diajeng Intan Ayu, Diajeng Niken Larasati. Thank you.
matur matur ing saged kulaturaken Purwo Madya ngantos Susono kata kalepatan nyuwun pangayom somo saged nangis sanes wanci kanthi raos suka mari suka matur sembahun purwo kata-kata JT Audio GN Production ing sampun hanging kuyur ing swasana bila taufik wal hidayah waridho wal nayah sumasalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh banana.